Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil busyra qalu inna muhliku hadhil qaryah inna ahlaha kanu zalimin. Qala inna fiha luta qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu kanas minal ghafirin. Walam majaat lan semangsane teka sapa rusuluna pira-pira utusan ingsun niku para malaikat teka Ibrahim ing Nabi Ibrahim oleh teka bil busyra kelawan go berita gembira ini ku bi Ishaq kelawan lahire Ishaq wa Yaqub lan lahire Yaqub ba'dahu kang sakwise Ishaq. Anane ba'dahu iku anake Ishaq mboten kok adike sinten Ishaq. Qalu padha matur sapa rusul inna muhliku ahli hadil qaryah inna sak temene kita para malaikat muhliku ahli hadil qaryati iku sing bakal ngrusak penduduk iki penduduk Sodom niku sing mergo di penyakit homoseks qaryati Lutin tegese desane Nabi Lut. Inna ahlaha sak temene penduduke Qaryah iku kan ana sapa ahluha iku dolimine iku dolim kabeh manane kafirine iku kafir kabeh. Ya terus bahasa Arab niku benten basa Jawa badan mboten mesti dadi Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Eling-eling nasabe napa Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Dan mereka takbire iku bi Ishaq wa Yaqub napa ba'dahu maknane ba'dahu sause Ishaq maknane anake napa Ishaq ora mbok anggap adike napa mboten niku. Qala dawuh sapa Nabi Ibrahim tegese Ibrahim inna fiha sak temene ing dalam Qaryah Luton ana Nabi Lut. Qalu padha ngucap sapa rusul nahnu a'lamu biman fiha nahnu te kita a'lamu luweh roh biman kelan wong fiha kang ing dalam Qaryah lanunat jiannahu yektine bakal nyelapno ingsun hu ing Nabi Lut bitakhfifi lan takhfif wa tasdidi lan tasdid wa ahlahu lan keluargane Nabi Lut illam ra'atahu kecuali bojone Nabi Lut kanat ana sapa imro'ah minal ghafirina setengah saking wong sing utawa termasuk kaum sing kena siksa ail baqina tegese sing karek kabeh fil adzabi ing dalam siksa. Walamma anjat ngene iki kula critani nggih, mengki wonten crita unik. Nabi Lot niku urip teng Sodom, urip teng pundi? Sodom. Nah, jare tiang-tiang sakniki jare teng Yordan, derek Yordan. Terus kaum niku senengane iku homoseks. Wong lanang seneng wong lanang. Terus riyen niku dipun masalah gitu, terus senang sejenis mulai lesbi homoseks. Terus saiki jare LGBT no. Niku pokoke kunane kuno wong wis bulet. Sampeyan karek terusno. Dadi wong bulet iku wis kuno. Nah, sing penting sampeyan niku eling dialoge malaikat. Malaikat itu gak ada etika. Tapi saat duwe-duwene etika malaikat asal ijek makhluk darani bodho ora gelem. Mulane wong ngaku ngalim boleh, sampean ngaku ngalim yo oleh. Wong darani bodho mesti ora ngeten dia lagi. Ketika para malaikat niku matur teng Nabi Ibrahim, wis kowe ndonga suwi yo anak saiki tak turuti duwe anak. Selesai diskusi tentang busyra bil walad itu selesai. Garwane Nabi Ibrahim senang banget. Setelah diskusi itu selesai, diskusi ganti yang lain, berdiskusi busyra, berita gembira, yaitu Nabi Ibrahim gadah nopo turunan, ya. Terus diskusinya ekstrim. Wah aku yo mampir, apa ning Sodom? Apa ngrusak wong apa? Sodom. Jadi malaikat itu sak paket, jadi bar ngekeki berita gembira plus ngrusak. Yo ora beban wong dekne malaikat. Ora kok sesuk-sesuk nggih boten dadi berdiskusi. Terus sampai Nabi Ibrahim dibantah. Inna fiha lutul, karepmu piye? Di situ itu ada hamba Allah yang soleh, yaitu Nabi Lut. Nak sak kampung mbok rusak, mesti Nabi Lut ya kan.
Tapi malaikat yo ora trimo derana. Ora roh, nahnu alam ban aku luwih roh timbang kowe. Dadi wong darani bodho kuwi ora trimo. Dadi ora wong tok malaikat tok yo ora trimo. Mulane kowe tak arani bodho ora trimo yo maklumi. Kabeh wong mau darani napa? Kula eling gawe Sidina Ali. Wa min fadhailil ilmi ayyafraha ma yunsabu ilaihi wa illam yakun min ahli. Termasuk keistimewaane ilmu adalah wong sing bodhoe nak darani pinter seneng, padahal ora roh, tapi darani pinter iku seneng. Dadi ilmu saking hebate, sing ra roh darani duwe wae seneng, padahal ora roh. Iku jenenge apa? Ilmu. Boleh terus nanya. Terus ada kejanggalan atau aturan para malaikat itu tidak boleh nyiksa satu kampung sing di situ ada orang soleh. Sebab itu Nabi Ibrahim itu janggal, nak ono kampung ono wong soleh kok nopo disiksa. Lan Nabi Ibrahim inna fiha nopo. Nek kula waca mengke dieling-eling bahasa Arab. Niku terkenal dan saya punya kepentingan, punya niat ini harus jadi etika kita. Hadza badal mujaladata allati taqaddamat fi qawli yujadiluna fi qaumil. Haitsu qala lahum. Terus sebagian ayat menerangkan Nabi Ibrahim itu berdebat sengit. Mujadalah itu berdebat sengit tentang malaikat yang mau menyiksa kaumnya Nabi sinten. Kenapa berdebat? Karena Nabi Ibrahim mengira malaikat ini ngawur saja main garuk. Masa ada Nabi Lut kok disiksa, digaruk maksudnya. Dari malaikat qala lahum niki dialeke. Atuhlikuna qaryatan fiha salasumi mu'minin. Qalu la. Terus kalau ada satu kampung kemudian mereka jahat semua tapi ada 300 yang mukmin, menurut kamu disiksa enggak? Enggak. Kalau 200 enggak. Kalau 100 enggak. Kalau ada hanya satu saja yang mukmin mereka semuanya kafir, malaikat masih menjawab tidak. Aku rawani merusak satu kampung habis kalau ada satu saja orang mukmin. Terus akhirnya Nabi Ibrahim ngendikan qala inna fiha Luto. Jadi pertanyaannya mulai atuhliku naqaryatan fiha salasumi mu'minin. Apa kamu merusak satu kampung yang di situ ada 300 orang apa? Mukmin. Dan malaikat enggak, kita enggak berani. Sampai 200, 100 terakhir satu saja. Ya mulane normale Indonesia ora disiksa. Ormas apa wae ono. Boleh sing ekstrim sampai sing orang ekstrim. Mulai sing simbole kalimat tauhid sampai burung merpati ono kabeh. Paham ya? Ono iki simbol teletabis niku ora simbol wae sama kabeh. Golek sing gambar wae. Ono. Gambar Hello Kitty tambah akeh. Normale Indonesia ora kena siksa. Mergo 300 wae, sitok wae ora. Terus mengenai sing syukur ya, terus aman Indonesia ini aman Indonesia ini ya aman. Soal ono rame-rame dan wong lah ya seneng rame-rame. Kalau TV rame berita rame ya ora seneng, aneh-aneh. Ada gaya nyesel Indonesia ribet rame tok. Misalnya beritanya itu gak seru, ya ora seneng. Jadi ternyata sing pangeran nuruti karepmu seneng delok sing nopo. Kalau berita bangsa orang nyerempet-nyerempet seru atau sing rontok-rontok ngono iki yo ora seneng. Ora seneng yo sing seru yo aneh-aneh. Ya terus niki apal tenang ya. Terus atuhliku laqaryatan fiha salasumi mu'minin. Qalullah ila anqala afara'aitum in kana fiha mu'minun wahid. Bagaimana kalau satu kampung itu hanya satu orang mukmin? Qaulullah itu pun tidak akan kami siksa. Qaul inna fiha tuh. Malaikat jawab qaulu nahnu a'lamu biman fiha. Terus ngeten di zaman Nabi Syukur nanti ngendikan iki rumono senengan. Allah meninggalkan untuk umat ini dua rasa aman. Yang satu sudah pergi suatu saat. Yang satu tidak akan pergi itu terserah kalian. Terus apa ya Rasulullah, yaitu saya dan istighfar. Kata Nabi apa? Saya dan istighfar. Ini ayat wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Berarti selagi ada Nabi, maka enggak akan ada apa?
siksa misalnya bumi diwale terus ada macam-macam. Terus wa maka nawahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun, dan Allah pun tidak akan menyiksa kalau mereka mau istighfar. Berarti yang mengamankan dunia itu satu nabi, dan sekarang secara lahir ya tentu enggak ada. Ya tapi kita harus menggarisbawahi, saya ulang-ulang itu secara lahir ya, karena kita yakin Rasulullah itu tidak pernah meninggalkan kita. Ini bukan karena mitos atau kultus, saya itu sudah tajribah. Semua ulama mesti pernah kasyaf. Saman saya pikir, sing darani mati, ku ilangin roh. Jadi jasad kalau ditinggal roh itu namanya apa? Mati. Tapi roh itu maknanya kehidupan. Nah kalau roh jasad ditinggal roh itu mati. Kemudian roh ini bisa disifati mati apa enggak? Enggak. Roh maknanya kehidupan. Roh itu maknanya kehidupan. Nah ngono para nabi itu tidak mati, masih menunggui kita, masih mengawal kita. Sebab itu dalam tahiyat kita tidak boleh pakai dhamir ghaib, tapi assalamu alayka, pakai alaika, salam untukmu ya Rasulullah, alaika. Padahal Nabi itu sudah tidak ada, karena itu hanya secara zahir. Hakikatnya Nabi masih di hadapan kita. Jika kita kalau salam assalamu alayka, alaika yang atasnya jeneng. Nah, jene kowe ora roh hadire Kanjeng Nabi, wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini kan urusan wong mahjub sampe gak. Tapi normalnya kena umatnya tenan ya assalamu alaika, bukan alaihi, tapi napa? Alaika. Alaika berarti khitab. Khitab itu di hadapan Anda. Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Kalau sampean enggak bisa mukasyafah, ya dilatih secara akidah itu tadi. Jasad itu mati karena ditinggal roh. Roh tidak bisa mati. Berarti rohnya Nabi masih menunggu kita. Atau begini cara berpikir Anda. Sekarang keyakinan Anda orang mati syahid itu hidup apa mati? Orang mati syahid. Orang mati syahid itu apa? Hidup. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat, atau wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat. Wa Rasulullah sayyidus syuhada. Kalau sekedar mati syahid orang kebanyakan saja masih hidup, apalagi Rasulullah itu sayyidus syuhada, ketua dari sekian orang yang syahid. Tentu Rasulullah itu hayyun la yamut. Sehingga ini penting buat alaqah kita. Makanya semua berjanji, semua tiba di karang ulama itu semuanya pakai dhamir khitab. Assalamu alayka ya sahabat. Sholatu wa salamu wa alaihi wasallam. Pokoknya assalamu alayka ya Rasulullah, semuanya dipakai apa? Khitab. Khitab itu artinya hadir. Makanya masyhur dalam cerita-cerita Ibnu Hajar Al-Haytami itu orang yang mengharamkan apa itu nasyid. Nasyid itu ya kayak ini lagu-laguan yang muji Nabi itu. Nah itu kalau sudah hadir, sudah isak itu kan sampai agak-agak joget. Apa terus jenis caranya ini? Nah juga tak kok dangdut tau. Bahasa Arabnya pokoknya toroban, toroban wahanat. Nopo? Apa kan? Sing kue dibaan terus rodok jadab. Ngeflay apa tuh? Ngono tak ngeflay. Tapi ra mikir utang kan, pokoknya perkara hadirin Nabi. Saya Ibnu Hajar Al-Haytami itu mengharamkan besar. Dia berkali-kali ingkar pada beberapa habaib, beberapa ulama yang kalau baca tiba berjanji itu ngeflay, agak-agak ya sudah seperti itu. Kemudian suatu saat beliau hadir di acara maulid. Kemudian spontan dia ikut goyang-goyang juga menasik. Saya tidak tahu masih kalau tabuannya tahu orang itu gak usah bakas supaya terus asik. Ditanya 5 tutor itu toroban itu ya, gerakan seperti itu namanya toroban. Ma'anakah haram tahu? Kalau padahal Anda mengharamkan. Terus kata saya Ibnu Hajar Al-Islami, mulai sekarang saya akan tidak mengharamkan dan saya akan ikut. Ra'aitu Rasulullah fi hadzal majlis yaf'alu dzalik. Dan saya melihat Nabi di ini majlis melakukan itu. Jadi semenjak itu terus wong ra ro critane
Terus sing ra paham lah sik mbok ngene iki. Di akhirnya gue serap paham lah, pokoknya mana joget-joget, gedak-gedak, terus koyok wong paham terus. Jadi pertama gue paham, sesuai gaya koyok wong paham. Gue sampai niru wong paham gue ape. Jadi mulai gaya paham itu penting. Koyok iya. Sekarang ada ketambahan era Sayyid Ali, ada Simtud Duror. Dulu yang paling terkenal ya Tiba Berjanji. Saya itu apal Tiba Berjanji, bukan karena seneng tibaan, saya itu seneng ilmiahnya. Kalau saya mulai pertama itu seneng ilmiahnya. Sekarang ya mulai belajar Simtud Duror. Tapi mulai dulu saya seneng ilmiahnya. Ilmiah itu artinya begini, yaitu tadi. Misalnya sampean baca Pak, walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hada wa kun zakunil. Sebuti sing sering Allah wal baitu ya'lafuna nahnu jiron. Sebutan sederhana itu. Na'riful batha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Jadi orang-orang dulu itu usul, sampean tak maknani ya, ngono njuk getem ben tertib ben. Nek nak jatuh terus ketune dibanting bareng. Na'rifu kenal kita al-batha ing tanah batha. Tanah batha itu tanah yang seputar Mekah yang sering diinjak Rasulullah. Itu orang darani batha Mekah. Na'rifu kenal kita al-batha ing tanah batha. Wa ta'rifu lan yo kenal apa tanah batha na ing kita. Jadi orang dulu itu saking usulnya kita kenal tanah-tanah ini. Tanah-tanah itu pun kenal kita. Orang dulu itu usul semua, sehingga kalau sujud itu dia tahu betul bumi ini menangis ketika saya ada sujud. Nak sujud do betah, karena ini omongan di bumi. Kok kowe mbok coplok sujud temu? Aku itu maknina ora betah. Mergo bumine mbek raimu ora betah. Dulu itu orang itu begitu asik dengan alam sampai na'riful batha wa ta'rifuna. Was-sofa wal baitu ya'lafuna. Alifah maknane akrab. Was-sofa gunung sofa ya kenal lagu. Wal baitu te bait wa ya'lafu iku kenal akrab apa baitu ana ing kita. Dulu orang itu usul semua. Na'riful batha wa ta'rifuna was-sofa wal baitu ya'lafuna walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun wa kun. Terus walana khairul iku ora kowe kene iku ora samelo-melo ya. Mergo iku khusus habaib walana khairul anami abu. Kita punya bapak terbaik. Jelas ora kowe mergo ora wis maca iku selon-lon wae perkarane saudi berarti. Oh kowe ora paham buanter. Iku ya maca iku kudu Habib Anis, Habib Alwi sing surya-surya Nabi walana khairul anami abu wa aliyul murtado hasan mulana Habib oleh maca wa ilas sibtoini nantasibu nasabam ma fi bin. Jadi wa ilas sibtoini lan maring Hasan Husain nantasibu berintisab kita. Nah kowe maca iku lha kok maca iku anut. Tapi ora usah mbok imani wong kowe ora melok-melok. Mulane napa nek maulid teng Solo nek kowe ora ono udzur ya teko. Mergo sing maca iku bener. Mesti sing maca Habib terus muni wa ila sibto ini nan sasibu. Lah nek sing maca kowe oleh maknane piye? Wa ila sibto ini lan maring Hasan Husain. Misale sing ngomong rugen paham. Ikan barokah ra paham wong ra protes. Jadi barokah ra paham wong jajal misale di maknane kowe maknane ya Mustofa ke maknane. Wa ila sibto ini lan maring Sayyid Hasan Husain nantasibu intisab sapa kita. Dadi nasab kita tok Hasan Husain. Ah, mosok kan. Mesti wong irunge kok ngono. Wa ila sibtaini nantasibu nasabam ma fihi min takhoni. Tapi dalam tradisi ulama itu boleh. Tentu yang intisabnya para habaib, intisab nasab dan intisab ilmu. Kalau kita hanya intisab ilmu, enak duwe ilmu. Nah, orang yang intisab akhwat. Karena Nabi zaman ngendikan itu memang 2 kali kullu nasabin wasababin mungqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Tentu yang nasab asli ya para habaib, lah para kiai, para itu nasab sebab. Nasab sebab adalah ulama warasatul anbiya. Sehingga nasab itu ada nasab gen, ada nasab. Tentu yang sempurna ya yang dua-duanya kayak Sayyid Muhammad, Habib Zain, ya alim, ya habib. Berarti kan dapat
dua. Wah itu sebuah terlarang apa-apa muni wa ila sibtoe nantasibu. Paham ya tadi nak tibaan pas kulon. Wis ora usah banter-banter. Utawa yo banter tapi ra ro maknane. Iku oleh perkarane. Kok nak ro maknane terus piye wa ila sibtoe nantasibu nasabam ma fihi min. Nah, misalnya walana khairul anami abdu. Walana lan iku kedue kita khairul anami utawi apik-apike manusa. Ya iku abdun sing dadi bapak. Jadi mulai riyen rata-rata niku. Tapi kita pun karena umatnya Nabi ya diaku bagian saka Nabi tapi liwat sebab. Sebab iso ilmu, iso perilaku, iso uswatun napa. Hasan. Ini penting kula. Dengan tradisi seperti itu, kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Sebab itu kita masih bilang Assalamu alayka ya Rasulullah, Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis do ra eling, ngene iki ra eling. Salat muni alayka ya tenang wis. Kulo kadang ya janggal. Salate akeh kuwe kok khusyuk aku. Perkarane iku waras. Mulane salate ulama pisan, nek salat tembeng 1000 iku mbok apik endi? Ya apik kowe wong akeh. Tapi dibiji akeh ngono, ora kok bener dibiji. Tapi nek ke salat nganggo tradisine ulama. Jadi kowe roh tenan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini penting kula aturaken. Karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi. Maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawaban Nabi itu ya ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau apal tadi, pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mergo aku malah sejajar pangeran. Terus Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sing gampang. Hayati khairul lakum, wa mamati ya khairun lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku yo apik kanggo kowe. Nak aku mati, yo apik kanggo kowe. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nak aku ijek urip, berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati. Dan aku wis mati, aku jejer pangeran. Ketika aku jejer pangeran, kowe iku tu'raduna alayya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka afa ahmadu saya muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nak ulama kok jarang istighfar, asal ulama waras. Mergo kita iku wis diistighfari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan iku luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar ku ya jalukno sepuro kabeh umat. Lan kula suwun sampeyan istighfar yo ora usah tenanan, maksudnya yo biasa wae. Mergo maksudnya biasa ngene lho, Kang, aja terlalu terus nangis nyangka istighfar paling mandi ku sombong, kowe ora ngarep mandi. Maksudnya iku hadir, astagfirullahaladzim, merasa dosa, tapi ora usah berlebihan. Mergo wis ngalap cukup mbek istighfare Kanjeng Nabi. Cara kula. Mbok nek cara sampeyan nek ngrasa paling bener wangisan istighfar. Kaya aku ora tau di istighfarno. Kanjeng Nabi. Ya mbok nek sombong ngono aku ora ro, tapi nek aku madhep kula ya. Sampeyan berarti madhep. Paham nggih? Kula niku buat ini ora urusan sombong, Kang, urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kula nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kon tenanan tumpulan mboten saged. Ora krana apa-apa. Mergo kula nu hadir ya Allah, betapa jenengan Rahman, ngutus nabi sing paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kula nambahi sithik mawon. Wis istighfar sithik. Wis mandi dadi kula nambahi apa? Sithik. Wis jelas ayat idza jaa nasrullahi wal fathu terus wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinil badr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina.
Lah iku ngendikane Nabi, malah ku nak wis mati para pangeran. Engko nak kowe salah tak lihat, tak delok, nak kowe salah tak jalukno istighfar. Jadi kula suwun kowe yo tenanan nih, maksudku ora tenanan yo tenanan, tapi ora usah ngotot koyo kowe iku mandiri. Duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa iku mergo wis diistighfarno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul yakin. Terus kowe pantes-pantese nambahi. Paham ya? Nambahi ora usah akeh nambahi kok. Wis kudu yakin. Karena kita masih didelok malah wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta. Nah sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa anta nawa fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada mau cara zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau nawa istighfar. Ini Rasulullah sangat. Mulane kejogeman nyalahno ulama sing rapati sering istighfar. Jangan-jangan niku saking yakine mbek istighfare Kanjeng. Jogeman di tradisi suudon mbek ulama. Nek wis utane atimu elek tukang suudon yo kok mben rokok, aneh-aneh. Dadi ulama itu mulai dhisik sareng ulama itu udah biasa istighfar paling sedina ping 100. Ya kok biasa ora berlebihan. Istiqomah ping 1000. Mboten enten mboten ate roh. Kalau baleni malih, terus redaksi teng tiba-tiba teng berjanji, niku kabeh nganggo napa? Khitab. Khitab maknane merasakan kehadirannya sinten Kanjeng Nabi. Mulane do pede, kula na'riful fatha wa ta'rifuna was-safa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi pede. Kita ini kenal Baitullah pun kenal kita. Wa ta'rifuna. Nah, gue kan enggak kenal aku tuh orang. Dulu tuh orang sama nara percaya tak ijazah ini. Sekali-kali kayak bayangno koyok jadi Nabi Adam. Nabi Adam tuh orang pertama diciptakan dari apa coba? Dari tanah. Sehingga setiap Nabi Adam ketemu tanah atau sujud ke tanah, dia ingat ini materi saya. Jangan-jangan ini ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya sama. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati iku sing gak ditangisi bumi. Wis disebut Allah fama bakat alaihimus sama wal ardu wa ma kanu munzur. Wong elek ku wong sing ketika mati iku ora ditangisi langit, ora ditangisi. Saiki cek wae pas ke mati ku ana bumi denginging ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilingi. Kok ketake keplok salamat. Nah kowe ora tau krasa ngono iku. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita harus parah, iman kita harus parah. Padahal iman seperti itu mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak menangis. Itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alaihi mengatasi para wong elek apa as-sama wal waliane piye kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan akhirnya nama sing mati kowe nangis dringis dulu. Nah aku suwi yo kok dicek yen suwindi, kok sampeyan nang akhirat cocokan. Suwindi Gus bumi jenengan kula nangis. Jebule suwi kowe ya ora roh ben iso wae. Gusti sabar melarat ngono taune jenengan pendhet. Itu disebut paham ya, terus kula suwun
wong iku latihan iman kaya zaman umpama ki dadi nabi Adam. Mulane kita niku sampeyan dadi bodho ning ngarepe pangeran aja sampe kowe bodho nganti ning ngarepe pangeran. Ini ku hatta idza maja'uha syahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'mal. Terus wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT, Bang. Ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita protes. Lima syahidtum alaina. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu ala itu merugikan, kalau li itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup laha maka sabat, wa alaiha maka sabat. Kalau laha berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau wa'alaiha berarti perilakunya negatif. Makanya kalau lima syahidtum alaina berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya lima syahidtum lana. Paham ya? Pun iku paham ya. Wis kowe paham ora wong nyenengno guru iku sunat. Bodoni dosa. Tapi nek kowe muni ra paham jujur iku sunat. Nyusahno guru dosa. Yo kok diitung dhewe. Terus jawabnya tanah, jawabnya fisik kita. Qalu antaqana wahul ladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo di antaqana, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso omong. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi Allah iso omong. Terus bedane apa kowe mbek tanah mbek? Makanya wong wali tenan, usul tenan. Apa maksiat yo isin mbek wit, ambek bumi, mbek suket. Nak waras lho. Problemnya kan sudah ndak pati waras. Lha iku sing akhire masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak iki ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso dadi napa saksi. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja kaya wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji. Salat men saf awal lae seksine tunggal. Mulane sholat sof awal, sosani 3, seksine akeh. Kowe Mustafa mbek aku seksine akeh kula. Kula nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Madinah. Cara Ka'bah tak kowe Mustafa tau sholat bah Ka'bah, mboten nate roh. Nah kula bah tau sholat, oh nate kula sering roh bolak-balik. Mun nek ora tau yo sholat temu ning desa malah. Mulane jari ulama-ulama kesunatane sholat ku pindah-pindah ben seksine. Misalnya terpaksa kowe seneng sof awal ya sof awal lor, bariku kidul, bariku tengah. Pokoknya pindah. Ben seksine banyak. Tapi ora aja terus biasa sof awal lain, kok terus sampean kluyar pindah. Mergo nek sof awal kan sitok tapi mantep. Tapi tetep dhewe ulama jangan tentang iso iku napa? Pindah. Tapi sementing sampean ngerti ya, terus kula suwun sanget nek sampean kepengin tambah seneng Kanjeng Nabi. Itu sering modal tiba berjanji simtut dikro karena nopo ya? Di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek. Ya ada dialek. Misalnya tiba ngelam Kanjeng Nabi kila huwa Adam loh. Kila qala Adamu bihi uniluhu a'lal marati. Terus ditakoni kila huwa Ibrahim. Qala Ibrahimu taqumu bi hujjatu ala badil asnami wal kawakib kila wanu qala nupun biyanju minal. Nah manane ngeten ya. Nah mriki biasane maca napa tiba ana berjanji. Padha ora tau nih, Bro. Kalau akhir-akhir ini mulai sinau simtut dulu. Nah dulu kan kitab anyar. Karena nembe rasine saya talawi kan bae Habib Anis bin Alwi bin Ali. Kalau nu semua kitab madain itu gadah. Kathah maksudnya kathah. Nggih kula sinau nih. Berarti kalau raiso nyanyi, kalau seneng nak sing nyanyi ku rugen, jadi seneng maksudnya sing nyanyi rada jadab kan seru. Kalau nangis mergo paham. Sing dene nangis mergo napa? Jadab atau toroban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, itu mereka bilang, "Kila huwa Adam." Apa itu Adam ya Allah? Sekolah jawab sapa Allah Taala, "Adamu bihi uniluhu a'lal." Ora iku Adam, ya gara-gara nur iku Adam tak kei uniluhu a'lal marati tak kasih derajat tertinggi.
Nah malaikat itu ya lucu, wes salah ya jawab ya. Wes jawab Adam kan keliru. Nak ngoten Ibrahim, ora jare pangeran, dawuh pangeran ora pola. Dawuh sapa Ibrahimu bihi takum hujjatu ala ubadil asnami. Ora Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu dadi selamat, dadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah napa? Malaikate ngoten wis salah ping pindho cek. Ya ora ngoten Musa, ora ya ora Musa iku dibluri. Ya nek ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bulan balen niku ya ana sanate, dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya saya terakhir kok. Qila faman hadzal habibul ladzi albastahu kullatal waqar wa tawajjadahu bi tijanil mahabbati wal mon sakniki nyerak kula tangkot sinten to niku. Terus nak Allah jawab iku Muhammad bin Abdi. Nanti qala gua nabiyyun istasartuhu min ayni yamutu abuhu wa yakfuluhu amru syak. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Bapake terus ditanggung napa? Pamane. Niki penting kula aturaken. Sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wong misalnya sampean mikir mawon sing gampang-gampang. Wong darani mati mergo napa? Jasate ditinggal. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal. Lalu Anda harus berpikir, lalu roh sendiri itu mati apa enggak? Enggak kan? Yang mati jasad. Ya sudah. Nah, mulane kira usah janggal nak orang mati syahid disebut ora oleh darani napa mati. Nah tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi sampai ila yaumil kiamat. Mulane ora ono siksa. Ora soal ono masalah kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Itu mau 0,00 sekian persen. Ya wis biasa. Jenenge riyen nak jenenge siksa ora ngono seru kan bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo, ya pokoknya seru. Saat ini kan buatan pati seru. Sing seru kan berita nih. Jadi saat ini orang pati seru. Sing seru nih nopo. Aslinya rano popo. Pokoknya Jakarta itu dikepung pendukung Ahok. Itu jarang Jakarta ya rano popo. Biasa. Saat ini sing seru beritaan nih. Orang kok nopo. Orang kok nopo. Fakta nih. Itu biasa. Jadi paham ya. Jadi wong itu kudu beda no. Wah kalau suwun dan mahabbah kita ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ijazai paling enggak redaksi yang diajarkan ke kita itu panjen assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Semuanya pakai alaika. Sama kalau sampean baca Quran masih kul katakan kamu Muhammad, kul katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa wae. Terus kalau suwun wae dilatih. Mereka nak sampean berlatih begitu, Allah enggak akan nyiksa kita, setidaknya hati kita. Karena mungkin Allah nyiksa hati, di situ ada Quran. Ya sama, Allah akan nyiksa hati, di situ ada mahabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya ngeten wonten hadis, la yu'adzibu wa qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa hati, sing ning jerone iku ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Ya Quran napa? Sama nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamu itu qadim, kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran iku murtad apa kafir? Wes saya jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istihza. Wes yakin ya? Kok yakin? Wah. Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglecehno Quran. Malaikat kok ngidai Quran ya murtad. Pemene nyadui Quran ya murtad. Kok istihza ning kalam mu. Napa istihza? Wis rumono ya. Hukum kok tenang, maksudnya kowe ngamai ngono. Nah, tenane hukum iki mesti tenane tak jamin. Saiki terus kowe hafal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok, ora 30 juz Tabarok tok. Wong wedi ke pon sing apal surat Tabarok. Bareng ning kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan, siapapun sing bedik gebuki. Prosedur napa? Bareng tiang niku badhe digebuki jaat suratul mulk, surat napa? Tabarok. Tuhaju, ana sing ngresasana tujadilu. Didang-dang. Menjelma dadi makhluk.
Padahal kalammu tidak makhluk tentu. Mungkar nakir, kowe oleh merasa sopan. Aku iki kalammu, kowe nak gebuki wong itu kena aku. Kowe wani gebuki aku. Aku yo ora wani, kowe kalammu. Lha ora wani yo gebuki. Nak gebuki murtad kan? Wong kok gebuki Quran. Nah, ini mungkar nakir jawab. Tapi aku kena tugas nak nang beli kok kowe kon nutuki. Lah yo masalahnya aku ning jero atine nek kowe gebuki wong iku kena aku kalammu, kowe wani gebuki. Yo ora wani. Bantah-bantah. Mulane iki kudu hafal surat Tabarok, terus aja lali nganti mati. Kadek lali ditesik karena kira jajal waca. Jebule bulat. Tabaroka biadi. Jibril kandang gebuki kowe. Quranku kok mau karang piye. Lah dirubah-rubah berarti di walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat mendingin. Yes ngene-ngene, tahakamna ilallah, sudah kita tanya Tuhan. Walhasil akhirnya malaikat sama kalam Allah tadi sowan. Karena malaikat tadi juga prosedural kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi dekne kena aturan nak gebuki Quran itu fasik, murtad. Wae masalah lah. Akhirnya sowan pangeran Gusti, malaikat niki niku mboten sopan mbek kalam muka. Wonten kula kaping gebuki tiyang niku. Nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan reso nyafaati tiyang niki. Orang yang saya ada di situ. Famhu anni min kitabi. Saya lebih baik gak termasuk sangka Quran. Wis ra Quran-Quranan. Terus saya pengen aku kok ngancam aku. Ya wis akto itu kan. Wis kowe tak wong iku tak kekno kowe, ora tak kekno mungkar nakir. Akhirnya mungkar nakir, ya sudah itu milik kamu agak melo-melo. Ditinggal mungkar nakir. Terus dijak ning swarga. Nah, jadi hakjane andekan, ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran, nyadui Quran murtad, terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir, dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Qurani. Tentu malaikat mungkar nakir rawani jotosi. Masalah, nak wong ditebir elek, itu lali sih. Mulane gede-gede ini dosa, aja ini gede-gede ini kerugian. Wong ngapal Quran terus lali. Ansajane kena gua andalan ngadepi mungkar nakir jebule. Itu masalah. Yang biasa semaan lah itu sebenarnya bisa apal ora pas ngadepi situ. Ngadepi situ. Mungkar nakir. Mulane cukup mana apalan Quran lali. Ya carane sering semaan apa ayu nek ora ya terus dhewe atau kok ora apa ayu semaan terus gak napa. Ya sebenarnya dites. Krok. Lho iki nek dites mungkar nakir kula bayangno cek wani lah. Sebenarnya dites pangeran. Semuni lanyala-nyala dites. Iqra wa rabbi wa rabbi. Jadi sebenarnya Allah nak ketemu ngapal Quran diwaca Iqra wa rabbi wa rabbi. Fa inna manzilataka fi akhiri suratin. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhir ayat sing mbok waca. Dikon milih. Jadi misalnya Mustafa apale innal ladzina amanu wa amilus solihati terus piye mesti terusno. Ora hafal ya. Sale jaza umma intarabim jannatun apa? Adem dia kudu mandeg. Iku nak pancen ke dalah iso mandeg ning swarga adem. Tapi nak kalau Allah ta'alamu na ilmal yakin hatarumunal jahim itu kok. Ya jahim ya. Jadi sebenarnya itu gampang pengiran itu selalah ngono lawang nasi pelek itu. Gitu. Itu pengiran. Jadi mulane kula nu seneng mbek hukum fikih. Mergo beten tentang Islam. Hukum sing mirip kados kejadian teng akhirat kados hukum fikih. Yaitu tadi, kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram. Tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek. Nah, tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa apa? Padahal Quran ini sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut innallaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning ati iku nyimpen apa? Quran. Lan kula suwun masa sing ora apal-apal Quran lha wis minimal apal kulhu tabarok. Apa nih? Yasin. Terus nasi rontok kedunyan waqiah ngene. Waqiah. Nomor Fatihah. Iya. Kok nganti lali aku ya iki. Niku pinter ki ya Kang. Fatihah no. Ya iku ya cukup.
Itu cukup lah. Gue melawan mungkar nangkir udah apa? Itu salah surat paling apik malah lali. Sampean paling madzhab kalau sudah mendapat yang terbaik ngapain yang lain? Akhirnya hafal liyane, Bang. Curang ya. Malaikat itu akeh kan. Misalnya mungkar nakir takluk Fatihah liyan. Nak 30 juz ora senjata malaikat jenis piye wae kan. Oke lah. Sangune akeh to. Tapi tenang keyakinan kula. Kula niku seneng mbek hukum fikih. Perkarane logika yang terbangun itu mirip. Yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok ngebuki kita. Kan lucu kan. Malaikat ora tau ngaji, ngono ngapal Quran kok digebuki kan. Oh, kena konstitusi Fatul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir itu. Kowe nak gebuki aku, kena aku. Padahal aku kalamu wah jare surat Tabarok. Terus jare malaikat, masalahnya wong sing nggo kowe iku wong tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Quran entah wae saya ku ning jero tetep kena. Kowe tetep nglawan pangeran gebuki. Akhirnya ra wani tenan. Bareng ketemu pangeran terus wae wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip. Dadi ora kok kalah, pokoke mirip. Sama ora usah ngrasa menang. Kok dendam malah digoleki repot. Ora ngrasa menang pokoke ditinggal ngono wae. Nggo golek pasal liya malah repot. Tapi kula niku yakin eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fihim. Allah orang nyiksa kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Tentu kita ingin di hati kita ada Quran, ada Muhammad, ada mahabbatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allah suwun gitu terus saking mahabbah kayak beliau setiap hari napa? Bila kita ekspresikan wa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walama anjatan semangsane teko sapa rusuluna pira-pira utusan kita teko luton ing Nabi Lut. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teko tenan ing Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat. Manane hazana bisa babihim. Tegese susah sapa Nabi Lut bisa babihim sebab tekane para malaikat. Wadha lan dadi rupek sapa Nabi Lut bin sebab anane para malaikat apane teran apane dadane. Sodron tegese dadane. Dadi Nabi Lut dia tamu ora kok tambah seneng tambah sumpek mergo tamune ganteng-ganteng. Kuwatir digrebek dipaksa melakukan perbuatan sodomi. Malaikat padha dene. Dadi malaikat yo seneng gampang. Wis karuan kaum Nabi Lut seneng wong ganteng. Dene macak wong apa? Ganteng. Mulane jaraki yo ana sanate. Dadi jaraki yo ana apa? Sanate. Dadi mulane wong ojo rupek ilmu. Dadi jarak ku yo ana apa? Ana sanate. Li annahum krana sak temene para malaikat hisane wujuhi ku ganteng-ganteng raine fi surati atyafin ing dalam gambaran tamu. Dadi bebo tamu tapi ganteng. Biasanya nak nota ganteng dipaksa melakukan hubungan sodomi. Terus malaikat sing ngerti ngono malah macakno. Ternyata malaikat yo ahli strategi, yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lut terus berebut ape nyentuh. Ape dijak sodomi. Akhirnya tertarik ape teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dene kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi wis dipikir padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter lho jenenge malaikat ya pinter. Bareng dekne ganteng, kaumnya terkonsentrasi di situ. Mergo kepengin berbuat mesum mbek sinten? Malaikat. Bareng terkonsentrasi di situ kan nyiksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah anak orang ganteng kan tetep ning omah masing-masing. Kan nyekeli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Dadi yo kabeh iku ana ilmune. Mane ngaji ben roh napa? Ben roh napa? Ilmu. Li annahum pokoknya ngeten nggih kula warai Quran nggih. Mbok nek sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar. Liyane sering salah lah kula nek masalah Quran itu fanatik ya. Pangeranmu nak gawe perkara sawangane salah lah itu tetep bener. Kayak ini kan malaikat itu wis ngerti nak kaum Nabi Lut senengane apa? Sodomi. Tapi malaikat malah macak nopo? Ganteng. Karena dengan macak ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab kalau mau menyiksa Contoh paling gampang Nabi sing terkenal minggat nih.
Nabi sinten? Yunus ya. Pokoknya Qur'ane muni abaqo terjemahane minggat, abaqo terjemah tindak ya aneh. Wong redaksine Qur'an if abaqo ilal fulkil masyhun. Delok ning kamus, abaqo itu tindakan apa minggat? If abaqo ilal fulkil masyhun. Fasahama fakana minal mutahadin. Faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus itu ayatnya falaula annahu kana minal musabbihin lala bisa fi batnihi ila yaumi yub. Sampeyan saiki tak bedheki. Nah, kersane pangeran mesti api. Nabi Yunus iku wis ngancam kaume, kowe nek ra iman iku disiksa. Mesti disiksa. Ukurane kapan Yunus? Ukurane 3 dina, maksimal 3 dina. Angger kowe ra iman mesti disiksa. Hari setelah beliau memperingatkan begitu, ternyata kaumnya tetap maksiat, tetap kurang ajar. Hari kedua ya tetap kurang ajar. Bareng hari ketiga, Nabi Lut ora diutus minggat, ora diutus hijrah, cara bahasa halus ora diutus tindak. Kakuati terus minggat. Lucunya pangeran, lucu dalam hukum akal ya, tentu pangeran kabeh ono hikmah. Minggate Nabi Yunus itu disalahno. Nabi ora dikongkon lunga kok. Nabi ora oleh minggat, ora oleh mutu. Masih Nabi Muhammad dikepung koyo ngono oleh kafir Quraisy, rawani hijrah, nah ora diperintah Gusti Allah. Bondo ngono. Walhasil akhirnya Nabi Lut itu minggat. Terus ana redaksine Quran ngono kok minggat. Nah, kayak ben sopan muni tindakan, tapi redaksine apa kok redaksine minggat. Bareng minggat numpak perahu tanpa arah tengah laut ana gelombang. Terus mereka duwe mitos, duwe keyakinan nak perahu ape kerem iku perkarane ana sing minggat. Fasaham diundi. Mergo muatane kudu ilang sitok nang ben ringan. Diundi pertama metu Nabi Yunus. Karena mereka orang terhormat. Ampun jenengan, diundi meneh nek ana sing metu ruhe. Diundi meneh tetep nang. Nek ana sing metu Mustofa, ya metu meneh Nabi Yunus. Akhirnya ya sudah fasahama dia kalah undian terus dia turun sendiri kemana? Karena dianggap dolim oleh Allah. Diuntal liwat. Pokoknya cara kiai kuno darani wak nun. Saiki ono muni wak paus macam-macam. Sing jelas gak teri lara sedeng. Pokoke penting ngono. Aneh-aneh ono muni wak paus, ono muni. Nah, iki rumono gak unike pangeran. Bareng hari ketiga kaum Nabi Yunus ternyata nginceng omahe Nabi Yunus. Oleh nginceng ini. Bareng diinceng Nabi Yunus gak ono. Mergo pikirane kaum Nabi Yunus itu bodoni ta ora, nak ape ana siksa. Nak pancen ana siksa tenan mesti dekne wis minggat. Mosok ape nek siksa kok tengok-tengok ning omah. Diinceng gak ono tenan Nabi Yunus. Wah, berarti tenan ape ana siksa. Akhire tobat kabeh sak kampung. Jadi pangeran ada rencana minggate Nabi Yunus disalahno. Tapi umpama ora minggat malah fatal perkarane. Jare apa ana siksa kok turu kemulan kan berarti iku pangeran. Jadi pangeran iku sunik. Paham ya? Lalu cukuman jagal pangeran. Tak balik meneh ya minggate Nabi Yunus disalahno pangeran to. Disalahno. Bareng diinceng omahe ternyata Nabi Yunus niku ora wah tenan iki. Lah piye umpama dekne jek ning omah kita yakin Yunus bodoh ni mosok ape ana adab kok ditantang tengok-tengok. Akhir iman kabeh. Barang iman kabeh Nabi Yunus berdiuntal liwat karena dia orang soleh kan maca tasbih kan falaula annahu kana minal musabbihin dia maca tasbih masyhur fana ada fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanaka. Ini kuntum minadzalimin. Mulane kula suwun yen nak kepengin parek pangeran. Nak iso khitab nganggo khitab. Mergo wong nak ngrasa parek iku nyebute engkau ora kok dia tapi napa? Engkau. Mulane la ilaha illa anta ora illa gua tapi illa anta karena merasa dekat. Ya Allah tidak ada Tuhan kecuali engkau. Engkau itu kan mukhatabah berarti dekat. Paham ya? Mulane istighfar ojo astagfirullah kadang-kadang astaghfiruka wa atubu ilaih. Jadi wong yo tapi kowe aja terus sok pinter terus muni astaghfiruka terus tapi mek angop. Ya aneh wong ngrasa hadire apa kok muni apa? Angop. Iku sing biasa wae. Walhasil akhirnya Nabi Yunus itu maca tasbih. Terus malaikat tuh karena enggak Allah ya rapati roh. Dari malaikat usul pengiran ini, ya Allah, saya ini dengar suara yang sering kita kenal.
Saya dengar tapi nggak tahu itu suara siapa. Tapi saya kena. Malaikat itu buatan pangeran. Terus dari pangeran, dewi pangeran, iku kawulaku soleh jenenge Yunus. Dekne minggat tanpa tak kongkon, tak hukum, diuntal iwak. Tapi berhubung dekne kekasihku, aku wis ngomong ning iwak, wis nitahno ning iwak ora oleh mangan dekne. Bareng dekne tobat, fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak. Iwak iku mau dadi masjid. Jadi dekne perasaan dekne ning jero masjid terus salat, terus pokoke terus damai. Wiridan salat terus. Walhasil singkat cerita akhirnya dilepeh. Fanu bidza bil araq wa huwa masmum. Fajtaba rabbuhu. Ya seperti itu. Wala takun kasahibil khud idnada wa huwa makzum. Laula antadarakahu ni'matum mir rabbi lalu bidza bil araq. Lalu bidza bil araq terus lepas dilepeh pas ning darat. Bareng wis ning darat sehat dene bareng Mas Bayu sehat walhasil sehat. Dene rawani mulai. Perkarane krungu kabar nek kaume ora disiksa. Di situ ada aturan wong sing terbukti bohong kudu dihukum mati. Dadi rawani mulai. Mergo terbukti kaum iku ora disiksa. Padahal ora disiksane kaum iku mergo kaum iku tobat. Bisa orang HP, kan iso terus HP lah. Gimana kabar orang sana? Apa masih menunggu saya? Ya ora ono ngene. Ora WA-an, ya ora iso chattingan. Wes, akhirnya gak kali mulai. Tahu rindu, ya Allah kapan Nabi kita datang? Disebut falau lakanat qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizyi fil hayatid dunya wa mata'nahum ilahi. Dawe pangeran ana satu perumpamaan kampung sing paling indah yaiku asline kafir bareng iman kasyafna anhum adzabal khizyi. Jatah siksa diam. Akhirnya Nabi Yunus rawani mulai. Mergo dekne terbukti bodoh nih wong jare ana siksa jebule ora ana. Padahal ora ana siksa mergo mereka tobaté mergo nginceng Nabi Yunus ora ning omah. Piye iki jajan? Mulane ki dadi wong lanang nek wae minggat wae. Iso wae bare kowe minggat bojomu wedi kowe ternyata tenang. Nak tak amuki jebule Andek kowe bareng ngamuk ternyata gak minggat ngertak tok. Jadi kadang minggat itu ya penting. Tapi tawasulnya Nabi Yunus, sing akibatnya baik. Jadi bibarokati Nabi Yunus dongakno Gusti minggat sing berkah. Insyaallah digoleki ya ngerti apa? Karena problem orang minggat itu hanya satu, nak gak digoleki iku isen. Wis minggat jebule. Paling memalukan. Ya yo minggat kok bojo jebule gak. Oh isen, minggat ora digoleki isen. Isen ora kan? Oh isen. Iku pangeran. Ya dadi pangeran nak ngersakno barang iku tetep kabeh dadi. Mulane ulama ngendikan ngene. Umpama aku dadi Nabi Adam, ora trimo mangan wit khuldi sitok. Tak pangan kabeh lha apa sitok. Mergo aku ngerti barokah ning bumi nglahirno Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Nabi Adam gak diusir, ya ora bakal nglahirno Nabi Muhammad, nglahirno afdhalul khalq. Mulane jare ulama, umpama aku dadi Nabi Adam sing ditakdir nglahirno Sayyidul Khalq, tak ombe kabeh, tak untal kabeh. Ben tambah cepet diusire. Mergo pangeran nang ngersakno Allah wis gawe Nur Muhammad. Saiki Nur Muhammad ning swarga. Didesain Allah sok ben mimpin bumi. Umpama Nabi Adam ora salah iku terus piye? Apa utak-utak ning swarga. Akhire yo wis ono hikmahe pangeran. Mulane sebenarnya awak dhewe swarga iku kudune gampang karek balik. Dene kowe nyemplung ora dikongkon pangeran kok liwat. Pangeran wis sampeyan wa in minkum illa waridhu. Kowe iku kudune ngliwati neraka. Kon liwat kok ceblok. Gak ono perintah ceblok ora ono, mokon wa in minkum illa waridhu kana ala rabbika hatmam maqdiya. Sing mesti iku liwate ora kok ceblok. Kenapa sih Anda milih ceblok? Lah nek misale wote ku cilik jare luwih cilik timbang rambut. Sing ngongkon liwat wote iku sapa? Kan miber iso. Kan memang ngono.
Soben ana umatku iku ngliwati neraka iku gak roh blas, mergo terbang. Terbangnya kaya kilat, slek to. Sehingga ketika takok iki lewat neraka ora, aku ora roh neraka mergo terbang. Artinya liwat iku masalah mergo cilik yo terbang. Mesinnya aja tunggal malam akeh. Nah mesin tunggal sekali error kan jeblok. Mesinnya misalnya puasa, sholat, zakat, husnul khuluq, sekian mesin dari error sitok iku. Ijen apa? Iso terbang. Mengenai jawab Nabi Abu Bakar nanti tangklet. Gus, ya Rasulullah yang bus warga ngangge pinten amal. Sholat iso ngluwan swarga, zakat, husnul khuluq, rumah yatim ngene-ngene. Terus Abu Bakar, saya ingin punya sekian itu. Terus kali ini kamu akan punya sekian itu. Jadi cara teori teknologi itu mesinnya itu double watt. Sehingga nek ana error sitok. Lah kuwi mesin sitok kan mau sabar tok wah rawan. Rawan. Sabar tok kadang ngeluh iku koyo mesin tunggal sing ning Papua ana sekali error ya. Dieling-eling. Akhirnya walhasil Nabi Yunus niku rawani mulai. Sampai suatu saat ketemu tangga-tanggane ini dinteni terus mulai. Ternyata kaumnya itu mergo wis do tobat. Disebut falaula kanas qaryatun amanat mesti fanafa'aha imanuha illa qauma mbok yo ana kampung sing iman mesti ya dadi manfaat. Kayak kaum Nabi sinten? Lama amanu mesti kasyafna anhum adzabil khizi fil hayatid dunya. Lah iki nggih sami. Zahire malaikat itu kan yo salah. Wong masalah mereka seneng wong ganteng kok malah macak napa. Tapi gara-gara macak ganteng terkonsentrasi teng mriku akhirnya malaikatnya penyiksa kan gampang. Jadi yo seneng efektif ini malaikat juga seneng kok efektif, seneng praktis agak ribet. Bar ketemu Nabi Ibrahim menisa nyelesaikan kaum Nabi napa. Jadi sak jalan mboten napa. Mboten repot. Mulane cara kuno-kuno iku anggere ana tanggane mati, wah biasane ana meneh. Lah piye wis kadung. Wah, ya ora ana ra iku mboten niku kliru niku kliru. Wa alakalan keluarga sira illam ra'ataka kecuali fa khafa alaihim qauma. Fa khafa mongko kuwatir sapa Nabi Lut alaihim ing atase para tamu sing ganteng kaum mahu ing kaum Nabi Lut. Maksude wedi dijak sodomi atau dipaksa sodomi. Fa alamu mongko padha ngertekno sapa malaikat dhewe ing Nabi Lut annahum sa'atene para malaikat iku rusulu rabbih iku utusan pangeran Nabi Lut. Wa qalu lan padha ngucap sapa malaikat wa taqa bihim fir'an wa qalu la takhaf. Aja wedi sira wa qalu lan padha ngucap sapa dawuh sapa malaikat la takhaf aja wedi sira. Wa la tahzan lan yo aja susah sira. Inna satamne kita munajju ka iku sing nyelametno sira bitasfit wa takhfif wa ahlaka lan keluarga sira ilam ra'ataka kecuali bojo sira. Jadi mulane nek ana wong Islam pegatan iki ora usah kok nyek iki ana sanate, sak Nabi Lut ke pegatan ben apa bojone. Mulane pokoke urip iku ngaji ben ro. Sing harmonis ya ana nabi harmonis iki kathah, sing pegatan nggih. Wis pokoke urip iku ora usah dijero-jero, wis biasa wae. Mulane kula niku seneng be ilmu. Ilmu itu yang paling menyediakan segalanya. Yang paling menyediakan apa? Segala. Mana ana wong saleh disono macam-macam cek konten-konten nopo biasa. Ini cek Nabi Yusuf, Mbak Sulekho ya meh, temak rasido. Syaratnya pokoknya penting rasido. Jadi wong itu ya, sing apik ya ora lah sing, tapi pokoknya dunia ngoten niku. Ini sampean niku seneng ilmu pun nang ngoten kula. Ilmu itu yang paling menyediakan apa? Segalanya. Mengenai jari Senawi Banten, bahkan orang yang pernah dikritik Quran dan menjadi asbabun nuzul banyak yang saat itu juga menjadi mukmin. Misalnya taruh saja gini, ada ayat yang dulu mengkritik Khalid bin Walid ketika masih kafir. Tapi nantinya Khalid bin Walid akhirnya menjadi apa? Menjadi apa? Mukmin. Karena apa itu tadi? Quran itu mengkritik orang itu ya saat dengan keadaan kafir. Tapi bisa saja suatu saat dia menjadi apa? Mukmin. Kodonya guru rubah. Nanti disebut pengiran apa? Laisalaka minal amri syai'un aw yatuka alaihim. Jadi kemungkinan dunia itu iso tetep ngono, iso wae to. Iso wae wong sing saiki mbok gedhingi kok ben mbok senengi. Sing saiki mbok senengi iso wae sok ben mbok gedhingi padha ra ro. Wis pokoke ora usah ngambil sikap di dunia itu, ora usah ngambil sikap sing serius. Wong semuanya itu tidak mesti karena kita ada yang mengendalikan. Mulane dawuh pangeran seperti asawahu ayyaj ala bainakum
wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah wallahu qadir. Iso wae wong sing mbok gedhingi suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa Nabi bencinya sama Wahsy? Karena qatilu Hamzah, dia adalah pembunuh Hamzah. Tapi Wahsy akhirnya iman. Dan dia bisa membunuh orang yang paling merugikan Islam, karena dia bisa membunuh Musailamah al-Kadzdzab. Ini orang mesti. Lain nak gedeng wong yo pati tenanan, ini biasa wae. Nak seneng tenanan lah, nak sing mbok tenanan. Nak ora ya biasa lah. Biasa, yang seneng yo modal. Paham ya? Dadi nak mbok tenanan yo tenanan, nak ora ya biasa wae. Iku Quran, terus Quran itu menyediakan segalanya. Ojo kok wong saiki nek gubet ning wong koyo antipati. Wong Qur'ane nyebut asawahu ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Iso wae Allah gawe kowe lan antarane wong sing mbok gedhi iki ataitum sing musuhan mbek kowe. Iso wae suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa dulu orang Indonesia benci sama Jepang? Saiki ku teknologi nek ora kok Jepang Indonesia ora percaya. Padahal gaweane wong sing dhisik merkosa mbah-mbahmu. Kita gawe teknologi Arab Saudi ora percaya, digawe wong Islam Bandung ora percaya. Kudu teknologi. Kayak apa bencinya nenek moyang kita dengan apa? Jepang. Iso wae nek pangeran ngersakno, wis diwolak-walik donya itu diwolak. Kayak apa dulu kita muji Amerika, kok sing ngebom Hiroshima Nagasaki sekutu. Saiki kowe gedhe. Soalnya menuju Donald Trump sering ketemu Raja Fahd belajar Islam. Sing roh sapa? Padha ra roe. Wis biasa wae lho. Pokoke asal wae napa? Ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Kenapa demikian? Ya alasannya gampang. Wallahu qadir, karena Allah kuat. Bojo sing mbok lem-lem jare sigari jiwa, jebule pegatan. Barang pegatan kono ya rabi men. Mulane kudu mbok lawan, kowe kudu rabi meneh. Dadi ben padha kerene napa? Coba kono payu rabi ke gak payu napa? Iku aja sampe. Kono nantok sing luwih ganteng kowe kudu entuk luwih. Ayo bojo kok kono entuk luwih ganteng, luwih makmur, kowe entuk luwih. Lah berarti kalah, cara perang wis kalah. Jadi pangeran ge nabi macam-macam. Ono nabi sing geger mbek bojone, kados Nabi Lut, Nabi Nuh. Ono nabi sing didukung bojone, macam-macam. Lane nek ono kiai ra didukung bojone iki wis ono sanate biasa wae. Ora dijerok-jerok. Wa ahlaka lan keluarga sira, ilam ra'ataka kecuali bojo sira. Kabeh rak slametno kowe sak keluargamu kecuali bojomu. Bojomu iku bulet jare pangeran. Kanat ono sapa imra'atuka minal ghafirina setengah sange wong sing kena siksa. Wanusi balan tenasopno apa ahluka atau wanasku ahlaka atau tenasopi lafad ahlaka iku atfun krono ataf ala mahalil kafi yang atasnya mahalil kaf mergo kafi niku nasop. Inna saat temen kita iku munziluna, inna saat temen ingsun apa munziluna iku bakal nuruna kabeh bitakfif wa tasdid munaziluna munziluna ala ahliyatil qaryati yang atasnya penduduk iki desa ingsun nuruna ritsan ing siksa ada bantu siksa minas samai sanging lain. Bimas bab perkara bil fi'li dikse kelan kelakuan alatikang kanu kang ana sapa wong akeh manane ahlul Qur'an yafsukuna dadi fasik sapa wong akeh bi sebab nglakoni manane mereka salah siksa karena perilaku yang menjadikan mereka fasik. Ini ku perilaku sodom bisa bagi fiski sementara kelan sebab kefasikan mereka. Dadi sing dosa niku masalah seks niku kalih iki. Zina ambek wong sing ora halal utawa melakukan zina mbek apa sejenis. Walau kotarok nalan teman-teman tinggal ingsun minha. Maksudnya ya sodomi tok masuk lesbi pokoknya sing sejenis. Cuma karena lelaki itu sing aktif terus sing dibahas ke anu sing nawa aktif ke lanang. Walau kotarok nalan teman-teman tinggal ingsun minha sangi hadil Qur'an ayatan yang ayat bayinatan yang jelas. Zahiratan tegese ingkang jelas. Ia kang utawi ayat iku asal khorobi iku sisa-sisa kerusakan kaum Sodom. Jadi mereka saya tinggali ayat maknane bekas-bekas nak bumi kualik iku ijek. Yang terkenal saat ini jari ini teng Sirdan. Uli komen maring kaum yakidun akan gelem mikir sapa kaum ya tetep baru nanti sehingga gelem angen-angen sapa kaum.